Bismillahirrohmanirrohim. Mangan bakso ciet. Iki mang sakmene 3.000 oleh 9 rek lho, bakso ciet iki endulita ya. Talah dolehno adikku mang, guys. Bismillahirrahmanirrahim. So wedep. Iki sing jualan iku koncoku sekolah SD biyen. Iki lokasine nek nggone iku lho rek, nek Mojowarno lho. Tonggoku Mojowarno kono. Murah, guys. 3.000 oleh pentole 9. Ji, ro, lu, pat, mo, 6, 7, 8, 9. Ya, gak usah mie. Oleh usah mie ku pentole disudo loro mau pira ngono ya. Talah. Bakso ciet iku teko Kanji tok. Kenyel lah ini. Pedes. Nah, mari ngono lek. Sing iki jenenge pentol bumbu. Dibumboni enak iki lek mangan. Kok iso banget. Lah pentol bumbu iku gak usah dudu ngene. Iki mang tahu tok. Ya 3.000.